Dah, malah maca opo no lho. Genti. Ya masa iki? Ngono maya kon kelet lho. Goblok. Syukuri apa sing ana. Nyawa guyu mesti ngikli lho. Nyawa guyu mesti ngikli lho. Syukuri apa sing ana, trima apa sing sampun diparingi. Mboten oleh sambat, mergo oleh sambat kekuatane engko ilang. Action. Wes cukup Mas Ed, aku wis dijodohne karo Mas Arifin. Aku ora iso nampa tresnamu neh. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Intine, awakmu wis ngerti to sing milih sapa. Saiki ora awakmu mulih, retno wedhus kabeh titipan. Panu guys. Action. So guyon-guyon lah, gak apa-apa ya mau omongan balik di. Mas, sampean tenanan to njalani hubungan karo aku? Yo tenanan ta, Dik. Aku lho wis suwi ambek sampean mosok enggak tenanan. Sampean kapan Mas ngelamar aku? Saya Dik, sampean sing sabar. Masih lumpuk-lumpuk. Insyaallah lek wis lumpuk bakal tak lamar, Dik. Oh, Mas, aku sabar ngenteni lamaran sampean. Kamera, tit. Action. Lah, ngono kan pantes ora dibuyu kodhok bencok. Ngene iki ya. Iya, Lah lek ngene iki ya. Mayar ibu mesti jatuh cinta. jelas. Keblur. Saya benekku cepat. Heeh. Kok kamu potong. Oke. Action. Kok ramong kula nuwun kowe. Lodak. Walah. Action. Mai, jelasno Mai, maksudmu piye Mai? Ja. Mai, piye? Cong
nomor ayo bidang ojo ngiki kowe. Balik kono lho, Iya iki. Wes cukup. Asia. Wes cukup intine. Ojo karo si Edi enek enggak iki lho, Mai. Ibu gak setuju. Kowe milih sapa meh? Aku karo Arif bin Supripin iki. Jelasno meh. Wis cukup Mas S. Aku wis dijodohne karo Mas Arifin. Wis cukup. Coba baik turun lagi mau kemek pindahkan janda betul blas tani pasang mau mari mau lolo lanjut duwe lanjut yang oh iya iya Udan ini pengen nyapa nih ya turun pengen ya lali ya action yang penting ya ada tanam ya kerja sing giat dan semangat engko apa BPJS ora ditanggung penggemar piye Goblok.